Para pemirsa usahanya wisaken pakan rojo koyo, kanyoto tetes tunggaling kalodangan usaha ingkang migolehi. Mindo menopo dene lembu mujudaken salah setunggaling rojo koyo ingkang kadatipun budidayaaken dening kadang tani. Ing salebeting nindakaken usaha budidaya mindo wau, padatanipun kadang tani kedah ngarit menopo dene ngangon supados kacekapan pakanipun. Ananging Anwar saking Sidomulyo pengasih Kulon Progo, ing salebeting ingga mindo menopo dene lembu mboten kedah ngangon menopo dene ngarit saben dinten. Kangge nyikapi kabetahan pakan rojo koyonipun, Anwar ngeterpakan teknologi pangolahing pakan lumantar dipun simpen kanthi cara mirunggan. Caranipun damel pakan ugi namung gampil sanget. Bahan pakan arupi pak cong menopotini red nevir, tanaman sorghum lan sak piturutipun dipun rajang alus ngginakaken mesin chopper. Sak sampunipun purno anggenipun ngrajang, salajengipun dipun wadahi ing setunggaling plastik enggo madet. Supados samangkenipun bahan pakan menika saged awet. Bab wigati ingkang katindakaken inggih menika makum pakan ing wadah plastik kala wau ingko kedhap hawa. Miturut Anwar, bahan pakan menika saged dipun simpen ingko jangka wekdal gangsal wulanan lan saged kangge cadangan pakan nalika mangsa ketiga. Kajawi kangge pakan rojo koyonipun kanyata pakan menika dipun sate dumateng kadang tani ingkang betahaken. Saben setunggal kilogram pakan menika dipun sate Rp1.100. Mboten namung ing laladan Ngayogyakarta kemawon pakan menika dipun sate, ananging ugi sampun tumugi laladan Jawa Tengah. Kaluwihan ngginakaken pakan menika kanyata mboten nuwuhaken gondo ing pucalanipun. Lan ingkang wigati, pakan menika saged dipun simpen dangu saengga saged kangge ngawekani nalika sisah pakan ing mangsa ketiga.